dinarto muli dinekaning sejaroning kundang serta sinungan parapti dinekaning cacang klekan nirakang putra Ari ya Rabbana kang ibu Aris Amus aroma datang ingkang siwi aduh anak sunat majiwa musira Gusti terangin netrane sipian dadi ganti laning ati ya Rabbana Gusti ing wawakas isun Mama aja lali dan bisa mawisalir aja ngagungakan diri Pacuan lenyok sirah Haji Njen anu gaya sengiting sukma jati ya Rabbana Abdul Qadir Amatur Hari syariat kami ingaras padaning rena ibu kaula pamit kang ibu ngeras pasurya Oh sasamo tangis ya Gusti anak Sun titipakan ing widi wa Abdul Qadir Ramadar Sila lampah sampun ariri anganggo kawaca tambal susahing nalapi ya Rabbana kang ibu atut bungkur angan
kang ibu aturing riring tanpa gat dinuking tinggal Rasana kang bibi Ya Rabbana Syekh Abdul Qadir Panasampun Asrul lampah etu muli kapangi lawan kopi lapone kakang tinuturi Masa arsa ing paraja Baghdad Bapak Qasim Ruhai kopilah kang Atur tinut nuhun, ya. wingking Ya Rabbana Abah Semalikang ibu kalintang dening prigali Sapati larkang putra Anuk masa jaroning kapti saksana salin kang warna Kocati larjing Ya Rabbana Ubang amus sejeroning datang kawa dal ing lati Masya Allah Rohai ing panyanen isun ora ningali isun malih maring ruk saking wadana nisun tekang dinakang akhir Ya Rabbana nangana malih kang ibu Syekh Abdul Qadir Wus parapta indah saham dan nangandika Syekh Abdul Qadir mangkana isun tumingal ingarah wiji Ya Rabbana mangkana isun tetemu lawan wong anu ganggu waji
wong lanang kasawidak kabeh iku sunat tingali pada ambek gal kopila uni ingkang suntut uri Ya Rabbana sakehe kopila sampun Artane sadaya anting miwah dagangan pisan sakabeh dana jarahi dening begal Masa kang sawidak Haji jadi kali jodoh kang sami nunggang torangge kang sami nunggang torangge Kang sami nunggang torangge salajengipun iki wong kali jodoh pupuh ini pangkur nih. Mudah-mudahan kita sedaya belajar gabung. dadosaken dadi wong apik kabeh. Amin. Mangga yang punya kawasan. Di baturan tenang. Pura ya. Di baturan ya Robana. Barokah. Ya barakatnya di mana baca ya? Iya, silahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Ngawitisun kalawan nyebut asmaning Allah